Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kene iki termasuk Karangasem nggih, Bu? Nek sing etan kuwi sareane etan kali ya? Niku. Lah nggih. Iki lho, mriku, ngetan mriku. Sareane etan kali kuwi to? Mboten no. Lho. Niki lho, dalan cilik iki lho, dalan cilik ngidul niki sarean. Sing kilen kali kuwi. Protelon kae apa cedak kretek kae? Mboten, sing cedhak kretek enten mele. Oh, iki ya sarean to? Iya. Nah, aku sing ngubur pemakaman Bagor ki ngendi ya? Enten babon mriku no. Lha iki omah apa cah? Nek ben rumah lho niku makam ya. Oh. Niki nggih anu niki rumah. Oke, sahabat-sahabatku. Ini saya diantarkan sama ibu-ibu. Oh. Iki makam umum. Ini adalah makam Karangasem, sahabat-sahabat. Oke, nanti saya ke sini. Hah? Iki makam umum no, Mbah? Nggih, matur suwun nggih, Bu. Nggih, mengke kula Waalaikumsalam, mengke kula tak ziarah mriku, Bu. Nah, iki peleme enak-enak, Mbah. Wah, si utuh-utuh jane, Mbah. Nek kuwi wis remuk no. Pelem apa, Mbah? Kuweni. Yo ki pola madu. Lha iki gede-gede banget ya, Cah. Lho, iki jek apik, Mbah. Iki jek atos, Mbah, iki lho, Mbah. Iki atos. Lha sing jiko atos-atos ini iki. Lho iki atos iki lho. Oke, ini saya berada di makam Karangasem yang ada di Juwiring nih. Ini tadi saya diantarkan sama Bu Siti. Oke, sahabat-sahabatku, kita langsung ke makamnya Mbah Gedong saja ya. Ini adalah makam umumnya. Tapi di sana itu Lho, Mbah sing atus-atus ini lho, Mbah. Iki atus ini lho. Nyo iki lho. Iki atus bilang ngene iki lho. Lah. Saya tak goleke. Goleke pelem Mbah Pasifik. Lho iki atus-atus ngene iki. Nadahmu apa ayo rono sih. Mbok kuwi dipus nek golek anu diunggahke. Anu lho. Ini cari mangga dulu. Nah, kuwi gak digawe gendol. Lah, mbok pateni to? Ora tak pusok. Ya salah iki kene sik kok ndak kenentol kok mati dhewe. Nah, iki kan atas kabeh, Mbah. Iki lho. Gendot goceki sik, gocekno sik. Ini lho. Lho ngene lho. Engko mau. Nah, ya ora. Ngono Bu. Sik sabar ya. Nyo iki siji sing atas dhewe iki. Yes, Pak. Niki. Nah, gek diuripke neh. Serandalku di sana, Mbah. Oke, kita langsung ke makamnya Mbah Gedong. Dan di sini di samping makam ini adalah rumah semua ini sahabat-sahabatku. Ini adalah rumah-rumah. Nah ini apa ya? Kalau saya ke situ, Bu, iki omahe sapa Bu ngene iki, Bu? Malah medeni ya, Bu. Gek iki listrike ya jek urip ra, Bu? Lah kok ya jek enek jaringane listrik nok, Bu? Mbah Temo. Mbah Temo. Mbah Temo kan putrane tikae jan ditumbas. Tumbas sing ngliarke niku ning kok Oh. ora enek sing setuju anake kan akeh. nggih. Lha ya Dadi madati masyarakat dhewe kula golek pados pelem lho Dik. oh nggih mboten napa-napa. Yang sareane tok belum kok. Wong diglokane anu jane arep
ditawarke 3 dosa wis disetujone. Hmm. Wis entuk dana mendak luwih tutah. Bu, apa iki makam trah napa-napa ta, Bu? Mboten trah iki umum kok. Umum. Nek sing nika wae genah Niku umum. nggih Ya? umum. Ya yen sing dikubur keluargane mriki nggih, mriki liwate saking mriko. Oh, Mriki ya mriki nggih. nggih. Dol ya mriki len. Kok iki ya modele anu makame kok padha-padha niki lho, Bu. Lah anene Nggih. kan ngeten iki yen mriki bangunane kan ngeten. Nggih. Yang model keraton. Oh, Anu, mendak saking napa niku kayu niku. kayu nggih. Iki ana jero to, Mas. Oh, dadi niki mboten sak trah to niki, dhewe-dhewe nggih jane. Ngenten Ben. Oh. Dadi dipadha kaya cikal bakale, Mbah. Ngapunten, Bu. Kok iki ngapunten nggih. Niki kuburan to? Kuburan gede banget niki, Bu. Lah kok aurane kok kuburan iki? Nggih, lah iki kuburan. Ya Allah, kuburannya ini Jarene wong kula nggih. kuburannya 6 meter, sahabat-sahabat. Kuburannya gedene 6 meter, iki, Mbah. Zaman kerajaan zaman dhisik. Nggih. Iki kuburane 6 meter, iki, Mbah. 6 meter, iki, Mbah. Nggih. Ya Allah. Ini adalah makam besar. Makamnya tidak terawat. Ini adalah makam Mbah Gedong yang ada di Karangasem. Bu, Karangasem ini termasuk Bulurejo napa pundi? Nek Karangasem niku. Mboten Karangasem iki nggathak niku. Ah nggih mriki termasuk pundi? Lurane to. Nggih. Lurane Jaten. Oh, Jaten ya. Oh. Dadi Mbak Siti Jaten iki. Nggih. Nggih, Jaten. Nggih, Bu. Nggih. Dan termasuk Wonosari nih. Alah. Diwiring no kok. Nggih. Oke sahabat-sahabatku, ini saya berada di makam Mbah Gedong yang ada di Karangasem, Desa Jaten, Kecamatan Juwiring. Mbah Jaten. Mbah Gedong kok. Nah, iya, itu kan desa Jaten, Mbah Kyai Gedong. Duku Karangasem. Karangasem Gedong, Juwiring Kabupaten. Mbah Gedong iki makame. Makame Mbah Gedong, ngono, Mbah. Lah iki sing anu kuwi lho, Mbah etanmu kuwi. Heeh. Lah kuwi dawane 6 meter lah kok kuwi ngethoki kayu kok terus wegah disingkirke ngono lho, Mbah. Mungkin wedi Mau gelem ngethoki tok terus piye ra gelem ana. jadi kepangi. Ya ndonga sik ya, Mbah ya sak iso-iso ya. Saya push dulu ya. Oke sahabat-sahabatku, ini saya sudah ziarah berada di makam Mbah Gedong, Karangasem, Jaten Juwiring, Kabupaten Klaten. Dan di sini adalah ada pohon beringin. Pohon beringin ini apa itu sejarah pada zaman Mbah Gedong masih sugeng. Ini adalah penameng atau untuk melindungi pada zaman Belanda. Ini bisa melindungi dari letupan peluru atau bom, tidak bisa jatuh ke sini, kata ibu tadi gitu loh, Pak.
Memang di sini auranya juga luar biasa. Pohon ringinnya kok tidak ada yang teng klewer ngono ya Mbah ya, sing kene-kene enek ya. Gadoane to. Bersih. Oke ya Mbah. Oke, begitu saja dulu sahabat-sahabatku, semoga konten ini bisa bermanfaat. Ini buotonya juga besar-besar sekali. Dan makam Mbah Gedong ini sekitar 6 meter nih sahabat-sahabatku. 6 meter. Paling panjang ya. 6 meter ke gedene semono, Mbah. Ya, paling di Jawa Tengah. Yo ora. Ora, Bang. Ora. Makamnya dan antik. Oke. Cukup sekian dulu dari Mbah Kecok Putra Bengawan. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayam, tentrem, mencari rezeki, di bawah Allah, usaha apapun.